Dewindul. Dewindul. Dik, Dewindul. Apa to Pak No? Sampean ki piye ta ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus ngono lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7 kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimendul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengel-cengel. Pancen nek nang nggone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, Dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa to Pak No? Alah senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangkai piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lah wong sebujur bangke kok mesra, mesra kondi. Mulai gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dah. Pak No ki wonge kendel kuat dik daya. Aku ya sing no asli. Lah kowe Timbuk. Sugeng dalu Mas Dodok. injih Nggih. Mas Yusuf Ansor Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalian jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriko Nggih. genep setahun tahun niki Nggih. panggih melih kalian jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah Iya. nyambung silaturahmi nggih Mas Nggih. nggih. Nggih Mas Wis Dodok. pokoke lek kula kalian jenengan tiang seniman niku napa to butuhe Nggih. akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas Lah nggih. nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa ki yo cerak watu waduh ratu kuwi paribasane rak ngono kae to. Ah nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Nggih. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu Nggih. ning jenengan Kuncoro dan daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani ngoten niku. Mboten. Lah, Kaedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. nggih. Lek napa niku nyebutke dalangan wayang niku ketinggal Oh, sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok? Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti Dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. tegese timur ki jek nom lho Jek nom, Mas. nggih. Jenengan Tasik tasik nom. nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoga-yoga bener. Mas, udah ngomong. Aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo, sing mirsani lho ketok elek. Sopo toke dagelane kok nyelo-nyelo Ora gak kepenak. apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ya. Ora ngono maksude Mas. Tapi Yo ya. ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, ngoleh sampean pengen ngomong Iya. nganggo isyarat no. Iya. Tir, nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Ora gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit Oh, iya, gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Dan Jenengan pundi? niku kok saged jalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iki ya wis kecil lek Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awet SD napa TK tesian? Umur 3 tahun pun seneng wayang. Nek 3 tahun pun remen kali wayang. nggih, le ajar nembe SMP. Tir. Berarti Berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun temurun saking
Tir. Soale niku keturunan nggih, Pak. Nggih. Tir. Faktor dados Tir. Faktor dados sewengi tir gitu. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. Ini kowe mbok yo aja nesunan. Kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah ku lho. Lah kuwi lho piye to Iya, omonganmu kok sing sopan santun kene iki piyai agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu. Endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate plerak-plerak kaya nyuluh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok Pripun? Mboten pripun-pripun nangge. Enten apa? Napane? Ndak iki piye to? Aku no takon enten apa napane aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaane Lah, niku nggih. mboten pas to Mas. Pun nggih to? mumet kula, Pun mumet mumet. kula, Nggih, nggih, jenengan nggih. sami kalih kula. Kula ngadeni iki asline mumet, Pak kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun. Apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba ayo. Sapa ora? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mindul jare wis ra. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah niku lho. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede. Benten mboten, Bang. Niki Pak, mboten kula- Ngono mintul. kok jarene deloki TikTok-e. Hah. Berarti ya dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-ungluk ngono. Lah niku. Ah niku. Lah, Oh niku. dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintok nuli ra enak. Esok. Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Kang Putra. Nggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok sok Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. nek ngerti mbok kowe omong. Ngomong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, gedhe Nggih. dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa Mas. Lire Jenenge wis apik lho Mas, enten Nggih. Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Maksudnya jenenge niku sae nek Oh. diwedekne kados kula kan enten sejarahe to Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, Nggih. ibu kula. Nggih. Terus lair procot dados kula Nggih. dijenenga Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine enten Napa sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet, Niku mbako, sejarahe. lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke Nggih. bakul lemet, duwe anak brojol dijenakno Komet. Komet. Lho ngono, dadi Berarti- wong aja sampe lali sejarah. Katanya wong Jawa biyen iki nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok, Dodok dongane. Komet. Heeh. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putine jenakno Cina. Perkara bapake, Bakul manci, ibuke bakul celana. duwe anak. Dadi Cina. Iya. Iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel, Iya. ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Nek aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku yo wis ra penak ya, Mas Nggih. iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Hihihi, iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh.
Kok mboten pas nggih Mas nggih? Kok teguh. Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu. Bakul apel, Pak. Bapake bakul apel, ibuke bakul Oli. duwe anak. Teguh. Kok gak pas Purwokantine Lah to kok nek pengen ngerti jelasnya mbok ditekak takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to, Dok. Ora melok duwe ati anak jan lunu tenan kowe iki kok iso. ditungane marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih, Mas. Tok. Luar biasa menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged tinggi donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, Jahe. jahe, kencur, temulawak, nggih. sere. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh, nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Lujeng dalu Bapak. Sing dijak. Urung ngerti piyantune kok teko kencur teko. Kaya Sik tak. Aja ngisin-ngisine Pak aku Ulum iki. lho sing ndi? Masa ditanggap ora ngerti piyantune. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum, wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel niki sunat iku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Andi. Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek boten klentu Pun gantos. umpur gantong. Nggih. Nggih. Niku Lah berarti kowe ngerti. Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niki lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing medhoi aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Nggih. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sareng. Pak Ulum, heeh. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir ra pengen njaluk foto awakmu kok iso. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng, Kenceng. ugi mancur-mancur. Oh. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Hmm. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Heh? Punapi. Punapa kok Lah, punapi ya. apa jenengan niku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, Nah, mate. punapa ki biasane nek O ki kanggo jelasno sing gedhe, Lah, nek nek I kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Oh, Kok kali. Lah iki penapa dadi penapi lha kowe segoro kok terus kali iki. Oleh tau tuman to, segoro terus wiki segirine. Lah aku ngepaso karo Mas Yusuf apa Mas? Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir mletek ki matane. Matane dhewe kuwi. Seke. Oh, ki Kunir dilatih. berarti tekun Tekun mboten gadah mboten rasa. gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho, Mas. Kencur, kunir, Kenir. jahe. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empan-empan ta, Dak? Empon-empon iku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdekne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Mbak, Sale mesti. piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Nggih. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba. Coba, ya coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Iya. Mas. Iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh Lempu tisu. mboten usah.
Tetep iki tak isa-isano teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Wah. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to Jen? Burung temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak Mas. Nggih. Temulawak. Punapi ingkang dados mertosipun. Punapa? Nah, mertos. Temulawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya hayom-hayem tentrem Allahumma. Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono to Nggih, wedine. nggih. Lah temulawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok iso. Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Iki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ra ro malah tinggal takon rene aku iki gak lho. iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kradenan. Dusun Kradenan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mriku sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sanget saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantun apa dereng Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nak ngantuk ya turu dhewe to. Mbok ben. Mas, Arep ngeloni apa piye Lah sampeyan? iya kok ngeloni sampean Kok iki teko kok ndi-ndi? malah teko ndi-ndi. Tegese ngene Ya lho. bener Mas. Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak serawung karo sapa wae ngono lho Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya hansip mau sing Ora wis beda seragam kok iso. hansip mau ya apik lho Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen omonganmu? pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya, ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah mlimpah ingkang gadah sawah. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas iki Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas iki kok gak nganggo duit. Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah jere ra ndek duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya. Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Utang iki Piye? kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune lecet. Nyaur nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke Nggih. nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to. Lho welut nih. So, Lho kok sombok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. ya iya urung duwe kok. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugah takih bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok cek nagih. Isin ta? Ora ndek isin ki. Kowe iki kocluk ketok kowe iki. Pancene iya. Ambemu Kocluk kok bangga. Ana lontang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam nek ya padha ae to. Ya ora kok. Ya. Niki Kula jenengan saking Saking Solo ndi? jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ngono kok. Lah ya Jogja lah. Jogjane putih, Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula Nggih, kok kok. tak eling.
Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki. Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. Nanggap sapa sing nanggap Pak Ulung kok iso bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Ah umume ya ngono. Jack 1 2. Wah, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tampak ini berita artis yang berikut ini cowok. Begitu partisipasi pada pajak Sotoyo. Berikut Engkang salah jadi keputusan presiden engkang ayo sulit terjawab semua terus engkang sumber Ngerti ngono, aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Diteni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo, Tul. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. piye wong sing diteni kuwi ya. Yuk kita sambut artis yang satu ini cowok. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepatnya Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tasih Joko, Mbak. Nggih. Ambimu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku yo pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Ha, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja. Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jujug saja. Walah, perjalanan. Kamu lupa toh? Yo lali. Ya Mbak Mintul. Jangan salahkan saya Iya. ya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng nggih Joko ternak. Mbak, salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan iki kan ya wong kabeh ta. Yo wong to Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten iki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Pun tepang kali dalangan apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena digo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Nggih. Perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Yo. Kenapa? Gak, salaman Mbak, salaman. Iya. salaman, Mas salaman. Yusuf perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya. Si. Napa? Aku ora gerkene ngene sing tak wasno Pak iki ya. Pae kenapa? Ngece. Boten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Kaya. Oh, pae ngene. Wuk. Ngenten lho, sampean Oh iya. Lah, yo. Sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, kodho ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana karane? Dung dung. Sambut juga saking sasaro mawiwahan serat pojo. Nek dosa mukane piye?
Nah, saya saged lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuwansor. weh, Saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Siapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedoke budhek kowe wedene. Lho, kok ora mlaku bel. Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek Aku kapan? Saya saged lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten nek wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Bicara panggih itu manten. Seneng, Dek. Seneng. Ayo, Seneng, Dek. tak cepote kerisku ndak. Walah kerise ucul. Sampun monggo dipun rahapi. Sik, Hop. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Duh, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gudi lho, Mas. Mantel ora. Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan Ngelokne. kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iya. Oh, so tipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Nyawa. Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mintul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke ngomong yo. Ono, Mas. Wih, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. pripun? Yogja kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora ning kene to. Ya ora ning kene. Ngene tak contone Mas. Pripun? Coba. Sampeyan wong lanang tas ngono lho. Kuwi wong wedok Lanang kok. Woi, Ayo kene aku. lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh, jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kuru nyapa lho. Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Lo kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Kono bang. Boco kesusu ben kono kesersik. Mas kuncine Mas, enak berapa iki? Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gitu dia lah. Ngapa awak dhewe biyen kepetho? Lah nyapo, Mas. Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngrayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepetho? Yen akhire ati iki sing dirembuk. Melek. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora gathuk asale saka telo asik montong entuk iku tambane apa ala gathuk asale saka telo lete montong entuk iku tambane apa asal
kasmaran lagune dodok. Wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih Mas kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman getonggeng. Oh, Iyo. pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih Mas. Kalau aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul, kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Dek Mintul. Wah, urung sampe ngetup ya ambyuk. Ambil piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatihne bejuk. Iya lah. Lo ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atos iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi supir. Ayo aku tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Bali aku terus to Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit. Kok Pun Mbak nyanyi sih Mbak, aku tintai duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Iya. Ayang Dik. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang. Dalam Mas. Niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube pokok channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genji. Kencik sapa kok kencik. Terus piye kok hae-hae? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning kono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing ngincen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dewi Dul. Dewi Dul. Dewi Dul. Apa toh Pak No? Sampean ki piye ta ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat pitu, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat pitu mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimendul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, Dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa toh Pak No? Alah senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangkai iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lah wong sebujur bangke kok mesra, mesra kondi. Ngono gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pak No ki wonge kendel kuat digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe? Aku nio. Kowe ya digdaya atau kendel to? Digdaya apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pak No. Pak No. Aku kok kadoan ya, Mas. Sampeyan kok kono, Aku Pak kok No. kene ya. Ya. Ayo coba, Mbak. Kowe kok kono lho. Ngene. Ya no. Iya. Iya, Dek. Pak No. Dik Mindul. Kangen. Pak No.
Ganti wonge. Oh, Mindul PC saiki. Iso bablas. Nah karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi pakno kok gak iso to. Bae sampean kok ngono. Oh iya. Ngono. Lah Ya, Dek. Pak Ndut to jane. Kuwi lho Met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Yang oke. Pak. Iya Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ulang. Nah ya. Coba, ya. Coba ya. Coba. Iya. Was. Pak Nah. Dik Mindul. Ya, diomong. Bolak-balik si krempeng aja. Wah, ancok iki. Gak. Miso jalane miso. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak petek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten Roro Mas? kok. Hah? Roro kok. Loro weh. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku ndi ae oke. Milih Mas. Milih. Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Kok anggap lempok kok piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih, Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku, Adik. Apa kuwi? Ono karo kono. Nah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut ngene. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene mbok Dik? Ojo aduh. Melangkai tape kengko kecot tape ning. Wis kecut to. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan di anak kaya Upin-Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah iya. Kok kece yo Mas yo. Wis pantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadok. Ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahe kuwi lho. Dik. Iya, Bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoke apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok meletek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora sakti Ya bahasa. poro. Lagune. Ero. Ayo. Mas besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo ada ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo ke teko pare bingung kok. Lah kemana? Iki lo ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek Guyangan aja Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas Itu tempat jangan di apaan Mas? situ. Itu wisata religi. Wah. Komplek Guyangan wisata religi apa? Iki lu takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas Ya kita besok pesawat kemana? terbang. Oh kita besok kemana Mas? Ya bebas saja kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow, Nanti makan siang bistik. bistik. Iya bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut? Ya kaya nila kata. Ora romantis. Iya Mas, kalau kita nanti makan malamnya, dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang Hei, mahal. kowe tau nang mall pesenmu teh tawar no. Sarung. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya sayang. Oh, makasih. Wow.
Iya sak jurusan kita ya. Aduh aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane rasa reno-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Glegek piye to? Sayangku Mintu. Iya Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Dua Alphard? Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil Sporot mau gak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urun. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangan. Sing mesra loh, kita Pasti tak belikan sekalian kita wirausaha. apa? Dam truk. Kok dam truk? Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat. Kita bojomu masih mbok. ya. Ayo, keluargane sapa iki? Bojomu mbok anggap. Mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Jojo, Dalam. aku iri kok itu dam truk besar banget. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Enggak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mintu. Iya Bisa Mas buat Jojo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu udah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kilogram. Kebakaran. Ya tak kowe iki lho piye? Sing aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manah ngene lho. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Mas. Lah ngene lho iso garis. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan cilik-cilik lho. loh. Dia Mintul sayang. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. Strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak Seneng. amis. Seneng lah bojomu mukok-mukok we. Kowe mending bayangno kene piye? Unduke berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita Bos kampling. Pos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita Sabar, orang Mas, mampu, sabar. Bro. Mbak aku wong tipis kere kaya kowe kuwi. Loh. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Lah dia nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit to. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer iki. Iya wis Terus? Ya Mas, ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mendo omahmu tak bong. Lah nyapa? Ra ikhlas aku. Napa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho, Bi. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi rantai gulu. Apik. Bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan Mas. Paketan piye? Ayo, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendol korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Iya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Duh, kok tarik tambang piye tuh? Banggep lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan Mas. Terus. Mas kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Iki piye ta? Gak iso bela diri udah. Bela diri piye? Anu dansa. Lah ya diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekek kowe dansa. Wer. Yo. Hut.
Aduh Mas, aduh. Ki anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kicini kok wabet dosane akeh. Kok iso dosane akeh. Ambemu wabut. Ambemu wae. Ayo mbok jajali wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Lestantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki kelebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki krawitane jenenge krawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isu kok nedo. Dik Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dik. Kena telak ya. Dilat. Gak roman. Bener Mas. Kena telak ya. Dila. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekek. Oh, ternyata situ pasangan suka telek, Mas ya. Ya, itu kan keluarga telek, sayang. Katanya dikon dila telek kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek teles doh. Apa kuwi? Mas elek rodok pantes. Dan nek aku, Telek garing. apa kuwi? Mas elek maling. Wah, Kak Ayu. Lho bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Apa-apa aku sayang kok ya, Mas ya. Oh, sing wedok iki ya ketoke trakung. Kowe dipilih mentol apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngene